kowe iki sing paling ngerteni karo bapak. I love you Bagong. Nggih, Pak. Kok aneh-aneh barang basane rumasaku. Kowe iki cah ragil beda karo kakang-kakangmu loro. Kakangmu loro kuwi wis tuwek. Tuwekane bendinane ming main rantek-entek. Nganti nyeblake BPKB barang. Ming sangkale dingge ngecrot. Apa? Ngecrot. Apa kuwi? Main nggon HP. Ngeslot kok ngecrot. Bapak kuwi kok aneh-aneh. Iki aku ngaturke panuwun. Iya. Merga bapak wis gedhekke Bagong wiwit cilik nganti gedene semene. Wiwit aku randhe daging nganti kokean daging. Iya. Aku ngaturke panuwun karo bapak. Merga aku melu bapak, aku diopeni diayomi karo bapak. Makasih ya, Pak. Iya, padha-padha.